Sugeng rawuh ing Bhutan, kerajaan mistik. Bhutan, also known as Druk, the Himalayan kingdom, here is a pictorial journey for you. Dragon, out here, is the symbol of the power against all evil. Welcome to the land of Druk Pass. Chen Pa, Lake Shore, Bhutan. Bhutan, uga dikenal minangka Druk, negara cilik ing Himalaya. Iki minangka perjalanan bergambar kanggo sampean. Naga ing kene ana simbol kekuatan nglawan kabeh piala. Let's start our journey from India. The first range of hills of Himalayas are seen from here. Since ages we call this area Doors. Hope you are aware of tea from Doors. Ayo miwiti lelungan saka India. Sawetara bukit Himalaya sing pertama katon saka kene. Wiwit jaman saiki kita nyebut wilayah iki Duars. Mugo-mugo sampean ngerti yen kita entuk godhong teh sing apik saka Duars. There are two main entry points through land route from India. You may reach by air too. Ana rong gerbang mlebu utama liwat rute darat saka India. Sampean bisa tekan kanthi udara uga maskapai Royal Bhutan. This is how I started my maiden journey to Bhutan, the land of Thunder Dragon, plan to visit and enjoy the real pristine forests and cataracts. Iki carane aku miwiti lelampahan prawan menyang Bhutan, tanah naga guntur. Sampean bisa uga rencana ngunjungi lan nikmati alas asli lan grojogan sing apik, nanging sawise pandemi COVID wis rampung. Paintings out here is very very vibrant. Those on the walls would definitely catch your attention. There are motifs and mythological characters. Lukisan ing kene pancen sregep banget. Lukisan ing tembok kasebut mesti bakal narik perhatian sampean, ono motif lan karakter mitologi. On the way, you may find some unknown monastery they call Lakham in their tongue. Ing dalan, sampean bisa nemokake sawetara biara sing ora dingerteni, sing diarani Lahakang ing basane, wong-wong ndedonga ing kono kanggo tentrem lan kamakmuran. Rivulets where rocks play hide and seek, the murmuring sound is mesmerizing. Ing endi kali cilik lan watu dolanan umpetan, suarane banyu sing gumunake, sampean ilang ing alam sekitar. This pictorial journey will take you to the spellbinding scenic beauties, several historical zones, majestic mountains, and vibrant valleys. Perjalanan bergambar iki bakal nggawa sampean menyang papan sing apik banget. Sawetara benteng sejarah, gunung sing megah lan lembah sing sregep. This infotainment on Bhutan, the Himalayan kingdom, will be continued in next video. Infotainment ing Bhutan iki bakal diterusake ing video sabanjure.